Reksa gung tinunu lepas tindak Nyanata Ndrawati Prabu Bathara Kresna dupi priksa para kadang Pandhawa sanadyan bebasan amung sak gebiyaring tathit badhe kenging panggiri Gudha sinengka tindak Nyanata Ndrawati daya-daya dumugi negari Ngamarta. Lamun to kacandra tindak Nyanata Ndrawati Prabu Kresna luwartan wekasan pindha militing tirta saking sak puncaking Haldaga. Nengna wau pundi kang kinarya sambeting carita ingkang wonten kahyangan sapta bumi. Sang Hyang Paras kabat gegandhengan kunca. ana gembalaning carita. Aduh ginawi cedhak-cedhak ginawi aduh. Sejati tunggal panggung namung siji caritane
awit ewuh lamun to sinarenga nanging kaya bareng angkate. Kang kinarya sabeting carita kalenggan punika nenggih kayuwangan Sabta Bumi ya kayuwangan Sabta Pertala kaendahaning kayangan Sabta Pertala awit saking cahya ora mukal pating glebyar pating paluncar yen ratri kaya rina padange yen rina saya hanlai ingkang lenggah kayangan Sabta Bumi maksih jangkeping dewa 30 watak sanga ingkang sesilih Sang Hyang Hananta Boga wujud naga sak bongkoting tal. Nalika semanten lenggah wonten madyaning pandhapi wewangunan kahiring ingkang putra Dewi Superti ya Bathari Naga Gini ingkang munggah ngarsa sawanira mabukuh Yayah Konjeming Pratiwi Wedanane ingkang wayah ingkang sampun lenggah wonten kasatriyan Jangkar Bumi kekasih Raden Antarja ya Raden Naga Bagindo ya Raden Rupatala kejer kagurwekasan Sang Hyang Hananta Boga mulat piswanira ingkang wayah ngangsek liringing nektra kawistara bilih badhe darbiatur Sang Hyang Hananta Boga tanggap ing sasminta kepareng rukming daya pangudyasmaraning griya kang dereng kawijil
dene utamaning nata berbudi bawa laksana liring berbudi kang mangkono rilo legawaning driya angge ganjar saben dina kang bawa laksana netepi pangandikan niro Ong ilahing mangastu nama sidam sekaring bamono langgeng naga gini kula nuwun wonten dawuh ingkang pangandika Rama Pukulun putuku Antarja ora kaya padatan suwanana ngarepanku bebasan ora miset sak rikma liringing netra kawistara yen arep duwe atur nanging mangu-mangu mbok menawa kowe ngerti nggir duwe karep apa anakmu jagat kapecana kula nderek Rama kula mboten mangertos wigatosipun ingkang wayah Antarja mekaten monggo kepareng ndangu dumateng ingkang wayah Rama Pukulun Antarja kula nuwun wonten dawuh ingkang pangandika lirik ing netramu wis kawistara yen kowe arep darbiatur nanging mangu-mangu rasaning pikirmu arep darbiatur apa matura beli lega raos sing manah kula dupi Kanjeng Eyang sampun kepareng-paring dawuh kepareng ingkang wayah munjuk atur 1004 nyuwun gunging pangaksama ya perlu kula caos priksa kersanipun Kanjeng Eyang kalenggan menika negari Ngamarta wonten tarup ageng Wa Prabu Puntadewa badhe miwaha dhawuhipun Kang Mas Pancawala kalayan diajeng Endang Pergiwati putranipun Paman Janaka. Ya. Kula nyuwun pamit ngersanipun Kanjeng Eyang. Kula badhe sowan dhateng negari Ngamarta. Awit mangke menawi Ngamarta wonten tarup agung sedaya para putra kadang Pandhawa ketingal. Kula mboten ketingal. Tentu dados paran pitakenan. Kirang bejanipun wonten Pandhawa
ingkang boten. Mila kula nyuwun pamit ngersanipun Kanjeng Eyang. Kosek. Kowe duwe tanggung jawab adimu Antasena. Nek njuk mengarep tinggal ngono piye? Nandi ki adimu? Kok kowe pisah karo Antasena? Wale-wale menapa? Janipun kula ora wegah. Kula ngertos kewajiban kula paring piwucal dhateng Antasena. Supados Antasena ngertos basa kerami, ngertos unggah-ungguh, ngertos tata kerami. Nanging Antasena menika wangkal sanget. Menawi anggen kula paring pewucal dadak ngangge ngoso malah wani. Kula perlu caos priksa Eyang. Kula menika namung nate dipun tabok. Kemawon anggen kula buyer sedinten sedaru piyambak. Mila mboten wani kula kaliyan Antasena. Iki lajeng anggen kula mulang menika isaya syukur ora yus karepmu. Lah badhe kados pundi? Menika wau saweg dolan kelan kanca-kanca sanes mila saged kula tilapaken. Mumpung Antasena mboten ngertos, kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Perkawis mangke Antasena nyuwun priksa Eyang, borong Eyang anggenipun paring wangsulan. Wanudya ayutama mangambar aruming kasuma yen nganti kowe wis munyong gigit lati esmunyo hangu jiwat lelewane milangon ni Rama menawi ingkang wayah boten pun rilani sowan dhateng Amarta mangke mindak keciwa sanget manahipun Rama perkawis mangke Antasena Rama tentu saged nglelipur dhateng Antasena. Wah, ya garang iki ibune. Ya wis mesti ngewangi anakmu ya. Ya wis nek kowe arep sowan nang Amarta tak ideni kowe Antasena aku dhewe sing murba. Nyuwun pangestu Kanjeng Eyang. Iya. Nyuwun pangestu, Bu. Ya tak trima ya, Ngger. Sing ati-ati aku weling. Buktiku caosna Sudermamu Pangeran Werkudara. Ih, badhe dados atur. Karo matura nek Ibu wis kangen banget. Ibu wis kangen banget. Nek ana kalodhangan supaya rawuh ora ketang ming sedili. Wong anake kok dibeling kok ngono. Saking kangen kula Rama. Nggih, mangke badhe dados atur. Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu, sing ati-ati ya, Ngger. Kok do meneng wae to? Ora diru ya aku.
Antasena piye? Lah kowe ana kene iki anggepmu kudu wis nang nggonmu dhewe. Apa mlebu omahe dhewe kok dadak aku kon bagekke ngono. Lho kuwi perlu kaki. Wong aku tas pisah karo kowe ya saya takon saka ngendi do slamet ngono kok dinengke wae. Ya. Kowe iki mau saka ngendi Antasena? Saka dolan. Aku nggonku dolan karo kanca-kanca rada keperanan pikirku. Saknalika kelangan Kakang Antarja aku. Bareng aku kelangan Kakang Antarja rak bingung. Nang ndi Kakang Antarja iki? Nanti kaki. Rama, terus pundi Rama? Wis men ngosik. Anu, kakangmu iku pamit iki mau arep bedah pepikat. Bedah pekikat ki apa? Bedah pekikat. Kuwi nasak alas golek manuk. Arek wis ndek manuk to, tak golek. Kowe ki aja sembrono. Tegese golek manuk arep kelangenan ngono lho. Nek oleh kidang ya dicekel kidang, untuk manuk ya dicekel manuk. Iku panglipure satriya kaya ngono kuwi. Kok aku ora dijak. Mergo kowe iku ngerti tengah ngalas. Mengko ndak kowe wedi mengkono. Antasena ya ora tau duwe rasa wedi kok. Ah, kowe ngapusi. Kaki Hananto Buga iki rak dewa ya. Dewa. Aku iki jajarane kakekmu Adi Baruna. Dewa, genepe dewa 30 watak sanga. Jare nek dewa iku ora kena goroh. Kowe kok goroh saiki? Ayo. Apa dewa saiki do goroh? Dipilih kaya-kaya ki pengen goroh. Terus pundi Rama? Elah blai. Kowe kok ngira bloko nganti-ati lho. Malah tak awut-awut iki mengko. Yo. Wah, bareng kowe ngeleh-leh kok ngono aku ya geragapan. Ngene ya sak benere. Ngamarta kuwi saiki arep ana Tarub Agung. Jalaran sinuwun Prabu Puntadewa kagungan kersa mala kramake Raden Pancawala. Nek ngamartana Tarub gedhe Kakang Antarja ki ya klebu putra Pandhawa. Nek ora ketok mundhak ora prayoga kurang bejane ana pandhakmu sing dudu. Mula reh nek kowe iki urung bisa basa krama, durung ngerti yudha negara, kowe malah kaya ditilapke kakangmu saiki nang negara Ngamarta. Kakang Antarja nang Ngamarta. Ya tak tututi, aja tak tututi. Terus pundi Rama? Antasena lajeng bedal kados menganten. Inggih yen ketututan Antarja, yen boten ketututan lajeng Antasena menika mangke kados pundi lampahipun Rama. Lha ora peraruan. Jan momong Antasena iki golek gawean tenan. Ora tak lakoni kuwi sing titip Adi Baruna. Tak lakoni ya momong Antasena iki megahi dialus ora kena dikasar nyemelangi. Lah mengko kowe tekan ngendine ora ketututan Antarja. Wis mangsa Buddha ya sawetara kayangan tak pasrahke kowe. Tak tututane Antasena. Antasena mandeka tekan ngendi kowe kok kene?
Lah blai jedul wis kok kayangan Sabtu Bumi kok. Apa sing mencorong kae? Blereng. Panase kaya ngene ya. Blereng ngantek kula kok ya ana sing merem. Blerenge kok ngene kok ya merem. Apa ya kae jenenge? Nek terus panase kok ngene iki ya ora kuat aku. Kae wis ana alas kok ya. Ana wit gedhe-gedhe nek kono kae mesti eyup kae. Tak sengkane lakuku ben tekan nggon sing ora kesurutan mencorong kuwi. Angler bawaning kang sinungwadi jagat kang kinarya momong Bela Kakang Antarja tega tenan tak tututi nganti adoh ora kecekel. Ning tekadku pokoke goleki Ngamarta lho. Sapa tak takoni ora ngaku ya tak taboki ngono. Antasena kok. Ali kok bareng liwat ngon rondo yup. Ora ana wong kemliwer ya. Lah tak takoni sapa? Kula niku ana wong jegunggat-jegunggut. Pucet cayane kok ada. Salahe. Ora ana sing tak takon iki ya sapa? Raden Antasena wonten madyaning mono. Pinanggih satu wono. Ana macan kalusutan mudhun saka gunung netra kumilat pindha sisiling tatit manebak manaut apa ya iki? Nek nang kayangan kae kok ngono kuwi kucing ning ming cilik. Oh, kucing kok ngono gedene. Kowe kucing apa? Wow. Ku malah merenges-merenges. Aku tak takon kowe iki iso omong ora? Nek kowe iso omong wangsulana pitakonku. Kowe petuk Kakang Antarja. Wow. Oh, ora iso omong. Ora iso omong methuke aku. Arep apa? Oh, lho. Kok suwe-suwe kok mangap-mangap. Kukune kok digar-garke. Wah. Arep apa? Wah.
Mbah darane kancane kuwi tuwasar tak urut wis ora patut wong tuwa ducel-ucel arep ucel ki sing tuwa kaya aku ki ora apa-apa kowe nututi mbah lah iya nek ora tak tututi dadi apa kowe lupute apa iki satu semene mbok sirnake aku mau jedul saka Sabta Bumi weruh mencorong panase raja mbak kaya apa mbah kaya jenenge sengenge ya dijenengke Surya Radite ya Sang Arka enak kok enak kepiye to kuwi mbok ora nganggo sengenge wae panas banget deh jagat ora ono sengenge ya peteng kae wis dadi ciptaning Hyang Widiwasa sengenge kuwi kejaba gawe padanging jagat uga nyuburke lemah tetanduran urip sing ora kesurutan sengenge ning uripe ora ngrembaka ingkang ngrembaka uripe ingkang bisa kesurutan srengenge mula srengenge uga bisa dijenengke sumber penguripan oh ngono iya dadi kudu ana lah iki kok kene kok rungkut iki alas isi akeh wit gedhe-gedhe 2 prangkul 3 prangkul 4 prangkul tepunge pang-pang kuwi lan godhong bisa ngaling-alingi soroting sengenge dadi yuk papane eyup lan iki uga dadi srana kesuburaning lemah kabeh mula janji alas iki padha gundul jagat gersang gampang rusak mergone akeh kayu padha ambruk nek wancir dengudan akeh gunung padha gogos ilang watu jugruk lemahe bisa dadi bebayane jugruking lemah bisa nyethekke kali-kali lan kurang bejane dadi bebayane wong akeh oh ngono nek ngono alas ora kena dirusak ya kena ditegur nanging ya negur ya nandur ya negur ya nandur dadi aja ngantek rusak wah anjuk piye mbah Bali wae ora sida nuntuti kakangmu ora kudu tekan Ngamarta tok gendolono aku bedat nek kowe arep gendoli tak urut kaya sing mati kuwi gel cilaka yo ngene ya Ger nek kowe metu daratan akeh bebayane iki ming kewan-kewan mengko tekan desa ngadesa kepethuk wong tok takoni ora iso kandha tok tempiling mati rak malah akeh rajapati saiki kowe ambles bumi wae oh iya bumi kuwi ana sing gandane amrik wangi ana sing gandane banger sing gandane banger kalenggan iki tlatah negara Ngastina nek sing negarane sing gandane bumine wangi kuwi Nuswantara antarane Ngamarta Mandura Dwarawati Wirata sak jajahane lamun ana bumi sing gandane amrik arum kowe jedul upama kowe kesasar ana Madukara sing lenggah Madukara kuwi adine bapakmu jenenge Janaka upama kowe kesasar nang Bumi Rotalun ing lenggah nang kono Raden Sahadewa
nek sawu jajar Raden Nangkula kuwi adine bapakmu uga. Ya, dadi ora beda nek nang Ngamarta kuwi papane Prabu Puntadewa. Lah nggone bapakmu Jodipati. Oh, nang Jodipati. Ya. Nek munggul pawenang iki rada adoh cedhak Mandura. Nek Jodipati kuwi cedhak negara Ngamarta. Ya. Titikane bapakmu jenenge Werkudara. Ya. Piyayine gagah gedhe dhuwur. Pakulitane kuning blingah-blingah. Candrane kaya kencana sinangling. Nanging polatane tajem. Rawise tumpang sanga. Karo Brengoswi iki kandel meneh. Godhek wok simbar dodo. Jenggureng ning ora medeni, malah marak ati. Ya. Yes, tak eling-eling tenan iki. Nek ngendika gleger-gleger kaya gluduk. Tangane gegem sing digegem kuwi kuku Pancanaka. Kuku Pancanaka, ya. Sandang penganggone meh kaya sandanganmu kuwi. Ngagem gelung Sukra Minangkara. Rineka cendhek ngarep dhuwur mburi kaya gelungmu. Banjur sumping pudak sinumpet ya kaya sumpingmu kuwi. Mung kalunge nek bapakmu kalunge gambar ula gedhe mula jenenge kalung Nagabandha. Nek kalungmu kalung tanggalan. Kalunge ora padha. Nek kampuhe ya poleng kaya kampuhmu kuwi. Oh, ya kaya tek kuwi iki ya. Ya wis cetha wis. Wis ngerti aku saiki. Ora lali, ora kabeh tak cateti. Saiki aku njaluk pamit. Tak teko Ngamarta goleki bumi sing gandane amrik wangi. Sing ati-ati nggih Rantasena. Satu radosa nepateni karo Antasena. Kowe lah pancen digdaya tenan Antasena. Nek tak culke iki mau mbebayani. Kabeh satu kang diwasesa Antasena. Tak suwun ki marang Hyang Widiwasa. Muga kowe padha urip bali kaya wingi muni. Satu ingkang sami den sirnaken Antasena. Pinuja dening Sang Hyang Hananta Boga. Sami waluya temang jati temahan waluya. Lajeng sambil majar kapiyandhem. Hananta Boga kundur dhateng kayangan Sapta Bumi.
kayon kayu katiupian sumyak swarane kang karanyan samirono kang awur ris lumerang kandaning pus kita kang katiuping samirana mondra titi sunya madya ratri raras sumedheng ing akasa lepas tindak Raden Antasena wonten salebeting Bantala tansah ngingsep gandaning bumi awit miturut pangandikaning ingkang eyang supados nupadi bumi ingkang gandane amrik arum mangambar-ambar sak pengkernya Dyan Antasena sato ingkang sami den sirnaken Antasena den waliyakaken dening Sang Hyang Anantaboga dupi para sato swaliya temaing jati nglajengaken dening upadi tedha sowang-sowang Sang Hyang Anantaboga sigra kundur dhateng kahyangan Sapta Bumi. Eling-eling Raden Antasena putra Dyan Bratasena maksih kalebet kusuma Rembesmadi Wijilandana warih nandhang Sungkawa awit dereng pinanggya kang den upadi rogol mulune Slamba ora mukal dadekke sumuking gara-gara bumi konjeng mandelon kang langit samudra kocak sumamburat yayah kinebur banyune goyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro ngakasa jumegluk suarane lir gelap sosro kekayon geng rebah kaya dibabati prabawaning grogoro saya banter sumuing goro-goro sumundul kayangan Junggring Sloko kacarita Sang Hyang Jagat Giripati dupi mulat gumlaring bawana katempuh sumuing goro-goro ya ngasta cumane isi Tirta Panjuta Nirmala katetesaken jagat ingkang katempuh goro-goro sirep goro-goro jagat tata tentrem gemah ripah lo jinawi kabarung suwanten jumegluk mungging telenging samudra pranyata alun bandeng ngurmati Wijaya Lurah Semar mewah putra tetiga Nala Gareng Petruk Sumawana Bagong sami pacak gujengan ana tengah pategalan
suwun
tebu-tebu ijo diketok nganggo bendo sing ngetok nyanyi loro obatake Pak Petruk bojone loro nek ngono kuwi ya ngenyak tebu-tebu ijo diketok nganggo bendo ning ketok dadi loro nobatake Pak Petruk bojone loro situk kowe ra duwe kok loro sijine kowe apa nek arep cilaka gelem kowe dadi bojone cilaka ayo kanca tebu abang diketok nganggo gebang sing ngetok piyanyi lanang obatake padaran kok laris mayang direwangi laris mayang gebel utang padake kene kaya ngene iki rasane wong sugih anak putu bojo ra duwe malah gebel utang. Laris mayang rak dik taun sing wingi. Taun iki petenge dedet. Ayo kanca. Ayo kanca. Tebu ireng diketok wanci peteng lehetak ning ati anteng obatake Pak Bagong kok ketok ganteng sajake saiki sindene ada rasa karo aku tandane aku kok direke Pak Bagong kok ketok ganteng jajal nek perlu leku mlaku gruyah gruyu gelo akhirnya nek mogok-mogok ngene iki ngomong tak tantang mbok pirang bengi to wis lho ning nek mlaku jenggungut nek muni sing tak tutke ora mlaku kok ayo kanca
Bapak ngundang aku terus. Teko-teko terus tok gedhok bathukku. Aku pedhok kowe iki ora notok bathukmu ora lega. Gareng karo Bagong. Kowe tak jak mrene, nek kowe tak jak gelut. Ndak dadi tulodo sing ora becik. Mergo Petruk Gareng iki nek ketok mesti ditonton bebrayan. Akhire ketok gelut rak dadi tulodo sing ora becik. Amarga iki nek cerah gawe bubrah. Ning nek rukun gawe sentosa ora ngono. Cocok. Lah iya. Kowe arep tak jak nderek mangayu Bagyo. Keparingi sing kagungan dalem panjenengane Bapak Pujo sak brayat. Kagungan kersa miwaha dhaupe Sri penganten kang wis kelakon dina wingi. Aku karo kowe bisane ya mung caos puji. Muga-muga anggone jejodohan ora ana sambikala.